imbange. Ayo. Yo, diaturake yuk pra layar. Ayo, Mas Nova mumpung ning kabupaten Mas. Sing banter, Mas. Mau wis banter kaya. Yo, tetap kasih aja. Aja. Oke, Mas. Perahu layar kok midak bakso malah. Ulah Dari ulah lho. Mbok nek liburan karo bondo sepite dibeda kok. ini kan ada pecah lho. Goblok, kan. Teles kabeh. Teles kabeh. Mati, Pak. Wis Mbak, jogetane dites. Ayo. Supaya apa mau Nah, sithik-sithik terus Mbak Dian terus Mbak Tuti terus Didik Idola. oke. Ayo, Nopal. Ayo. Ya, Mbak Dian. Ya. Aku ya. Lah ya iso. Ya iso. Praktekke dhewe lho, Mbak Dian. Nek Mbak Tuti sik, Mbak Tuti sik. Contoh. Aku kloter ketiga, Pak. Ora. Ora, kok Mbak Dian sing khusus asli wedok kok sing lanang sik kok. Lanang, aku Ini wedok. wedok. Wedok, Mbak Tuti kamel lanang. Lihat dulu, Pak. Wedok. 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 mau main kon lagi. Ya. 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 Iya, iya. Tadi kemlotak kan tadi. Pak, baca enggak tuh coba lagi. Karena ini namanya ini agak Pak ya. Bagian dicoba lagi. Baca enggak tuh goyang kok iringannya keplok ya, Lek. Kocak semua, kocak. Kenapa lagi Nova? Iya, iya. Ayo, ya. Sira. Bujoku sik apa? Ayo bujo. Ditas no. Lah iya. Biasane kemeruh Usia tidak mengalami sakit. Alah. 50 tahun itu energi atraktif. Yo, ya, awas boyok. Rada mendek, bokongnya mendek, dodone dedek. Rada ndangak titik, melet. Panut. Yo. Alah. Ngapa? Ya wis kowe nek nyebut ya. Yo, ya. Wah, sing nyarat bojoku, iki bojoku. Bojo. Apa? Apa? Kok nek aku pas mulai kok lho, Pak. Jangan nyoba anak bojone gak apa lho. Ayo. Yo. Din. Lorenza. Terus. Lek mulai kaya ngene kendangane ora nopal. Nanti ben Engkek. kedeng banget kok ilang kae.
Iya. Dengan lagu Ibu-ibu kalau weneng ngesan. nih sebangun ibu-ibu untuk kami nggih masih matur sedaya. Oh iya. Enten sing ngertake bukan moro. Tahu Bu Kesi? Oh, Pak, anu sing badhe wayangan Kiai Pekalongan. Wes. Bencana tanggal kenapa Pak? Tanggal pira Bu Kesi? Lalu, Pak. Mangkulo Mas selip Oh, gelek. Nah, Anda ngertakne anu klasik tanpa bintang tamu. Ah, udah dendret. Ayo, Ya Mbak Diante. bawa ta. Yo. Engko bubar jam 5 ora apa-apa. Ora masalah lakon berarti kita kurang bilang Wah, wayangan wong itu nopo-nopo. Nek kowe do ngatek keterak trengenge, malah lanang kok kowe. Nadia. Gubuk aspara kok poda kuning. Kayak dene kalau cinta marah ya. Ya, ya. Ini nyingkar. Nyingkar. Nyingkur. Wiwitane nyingkar. Nyingkur. Ngukuri gudeg to. Apa Pak? ya per. Bila kok muting kan. Allah. Lho, nek wedok asli kan harus pandai to, ora ngalih. Jadi pacu. Heeh. Iya Kang Darpas to Kang. Pak. Nah, pokoknya aku ini apa jenenge mbok salah mbok bener wis bener. Maklum nggih Pak ya. Yo. Ya. Ora apa-apa. Nek bener agak apik. Bener mo dhewe. Iya. Lho, over no Pak ya. Oh ini loh, lah ini guru kula loh Pak ya. Najakne ya Mbak. Yo najakne bintang tamu. Terus kulite ketul ngono ndek mau kok. Lah ya ora apa-apa bintang tamu jeneng wis nang kene kok mesake. Bang. Ojo ngono to ayo to. Apa digaruk? Oh ya. Apa PP yo yo dalaka. La la Orang nganggo cegok. Orang nganggo cegok lho. Apa? Lelampah Ada ngene Pak, apa-apa. Ya, Pri. Ah. Yo, diaturake coba kaya apa gubuk asmara. Dados. Yen liwat
Ayo, Pri. Bang, Pri. Ngiringi kowe kok kaya ngiringi memet ditretek to.